satu masih. Menghitung aturan di kontrol sedang atas kan diarahkan pegawai satu bola. Satu bola kami kapung mewakili ikan yang sebelum Pangkalan tidak pulau dengan awal dari bawah memang berangkat dengan langsung dengan pola sesuatu di sekolah pola kemudian pola mencoba untuk mobilitasnya sebuah mobil yang berbeda semakin meningkat pengahan pembahasan dan sampingan kerja bangsa rancak untuk yang sedang mengantos di rumah amin amin berdoa amin. Usaha pencari apun Amerikun yang udah kanti mobil dari kemana enaknya atas perlindungan pun tak benar nuwun nuwun kami umum dengan tanpa pindah kalau kamu yang selalu ikan penantin cukup disini kemudian akan saya Abidoro menunjukkan 2003 ini rasanya apa? Macam wayang musik anjir terus apa wayang? Iya, kita tuh beda berapa tahun sih dia juga berapa? Kita kelas berapa? Kelas 2 kelas 3 SMP. Mana mas? Kanalan ini wah, tapi video sampai bener-bener mana? Wah ini kan bapaknya juga seniman, ibunya seniman. Kemudian Bismillahirrahmanirrahim. Galeri budaya Batu kanthi dalam Ki Anom Wijo Kangko sarjana seni.
Semoga soroti Iwan Patonggo Pati Senari kinapit gunung temah temawu Sorot bayung semanggurat Lerban sotane nganggo rapuh Naratas Senari Iwan Arako tinampi siraping porojo Ngasti ngomong datang lokal Kawis tinggal gila Ponang sirap lampet mantolaken Sorote Iwan Patonggo Pati Kandian nyebut asmani Gusti Ngemo welas Kang Sartomo asik Namor wani narap buka kondo negeri Negari budito yang minongko Dadi pang bukaning carita ing dalemaning Lah menika warnane gemelaring Paraja Ngastina ya sinebute negara gajah uyuh ya winastane liman kawi Patut minangka pambukaning carita lan upaya negari 100 lan antuk kalih 1000 lan jangkep sedasa Dasar negara kang panjang marang kunjung pasir bukit dumah limpah loh jinawi kerto toto ora hajo panjang saya tidur pocapaning kunjung luhur kami bawani pasir samudra ukir gunung loh terus kang sarwati nandul jinawi murah kang sarwati buku Gemah kapon para kawula kang sakti lampah dadak lelayaran arah bumen dalwang lur seluruh datanono pedote labet tanono sayang lan saengi bedalan Ari bacal momonceng ing sami gegriya wonten salebeti negari kanthi jajal Habib bin Abben cuket tepung taripis papan liar temah urung pak saking gemah harjani Porojo kakone dene para kawula karang pandusunan samiya tentrem adine monggo pangoing tanem
satemah bumi sacengkang batang kono kang selok kawis tingali jo royo-yo mertanggani kalamun wong ing negara ngastina datang kurang sandang pangan kang saka papan ora harjo dinepi saking palaman muga Mantri Bupati Samya Kuntab kautamane wicaksana lipat ing kawruh utus marang panembane para jo marwa datang muka negara ngasti mekono den arane negara kang gedhe obore padang jagate dhuwur ukuse ado kelawan kuncarane awit kasungguh mangani bamane sang Nata Prabu Duryudana ya sang Prabu Jaka Pitana Hangendari Suta Desna Prastarmaja ya sang Kurawa Indra kali dereng Berbondo Berbandu Berbondo Sugih Raja Brana Berbandu Sugih Padyabala nuju hari payoga sang Natapiya sing setinggil Winatara lenggah ing Damparadenta ingkang pinalipit ing kencana pinanting Sugya Mawarna lalemen babut pramadani sinebaran sari-sari Ginandawida misah jebat kasturi Binar perkara badaya siripi manggung katanggung Jaka paloro-loro ing ampil upacara nata banyak dalan samunggali Barada Walika Katu Mas duwe panggo kang sarwa sesukya dinebut telar badang kanan kiri kongas gandane rasa nata ngantos duming panguraan Jawi parandene Sidemaman Panono sabawani marangani sing gegondongan Manibah Samirana datang lumampah hamung lapan-lapan kapiyasa suarane Pandhawa punya angayut-ayut binaro ojai peksingko jalak ini pincana sakubring paringin miwak sabawani korak digending kriya kemasan ingin sambil nambut kardi bangayai pakaryani kolo jalak mengapiyasa pating carangkan pating carangkin imbal ganti limut dorogo saya nguwui senani panah gila kali kau semono dari ngantos kami jilmangan kali sang Nata Prabu Duryudana pasaru geger wonten Pasiban Jaba waneh panelkane samya kesik umanesik dadya gayeng gumanggeng tinarka karamonta sang Bang Brama ing kanyuwangan swarga dahonenge tumendak dhateng Raja Gajah Uyuh duwi dene ngaken ngidra cetha kantang pawarana rawuhnya kandhang Werda sedulur tuwa ing negara Mandura Prabu Baladewa ya sang Prabu Balarama ya sang Anom Kakarasana Gabyuk Prakulan Alindra kekalih dadangu datang Minagri ing stinggil mepat sanggung para nayakane Karaja ing Samyahanangkil Lemban Durna perkira pantih sembuni Radyan Karata marmenging ngungkuraken pasibane Wadya Bala Pegamber Hamdak Balkoksing doyong nepancak sujine alun-alun mangkono wijining pangan dibeking dereng kamiyos klesan
sahanang ingkang bekatan sihik kasing mawek buku sawetgung taksih ing delahan Alinjeng ayatan nekarat dote karat otomo siswa Sokoto Anggus Minoyo
yen para pamoring kamula Mengingat mengaturkan diri wanita sederhana kan diarahkan pegawai Sabdonggolo. Sabdonggolo kami kapung mengikuti kita gandeng sebelumnya. Kami sejak dua dengan awal dari bawah memang berangkat dengan langsung mengatur pola sesepuh di sekolah pola pengendalian pola Malaysia kapung sama diri mungkin hasil sebuah pengendalian berbeda. Semakin bintang, tengahan pembahasan sampingan kerja bangsa, rancak untuk yang sedang ngantos di paripurna. Amin amin berdoa amin. Usaha pensakit aku amin pun udah kanti lagu ketika mana, enaknya ngantos paripurna pun paripurna. Nuwun suwun. Kami umum dengan tanpa pindah kalau tamu yang selalu ikan pengantin syukur rezeki. Mungkin akan saya yang didorong dengan 2003. Saking dalang ya jagat ya dewa ya Bathara Hyang Sukma maka diluwih payungana wong sak praja Ngastina Duka Prabu Koko Prabu jejimating gesang kula donya praktek belahan Koko Prabu Baladewa
dadosaken kadyan rasing manah kula kalenggani samangkin jengka Prabu Baladewa rawuh wonten ing Waraja Ngastina. Duh Prabu sarawuh paduka paring kula ngaturaken pasegan ana karapipun bagi mugi kunjung sandhap padha paduka jengka Prabu Baladewa kowe ngatakan inggih ya inggih kadangipun Kakang ingkang kula tresnani lair kandas kusing batin Yayi Prabu Duryudana Yayi Prabu Jakapitana Nirbaya nirsangsaya pratanipun ingkang Arangka ing Mandura dumugi wonten ing negari Ngastina Ginanjar kawilujengan kebagas warasan boten nyandung sakara-kara dateng ngadat-kategdo kalingga murda seh ana kraminipun Yayi Prabu Kurupati ingkang rumentah dhumateng ingkang Arangka ing Mandura dadosaken mongkok kawuran bunga wonten telenging manah keparenga puja pangestawanipun Kakang unjuk wonten ngasanipun Yayi Prabu Kurupati. Inggih inggih Bapak Prabu grawalan anggen kula pundi kabetekaken wonten ing Jaja rupa keting Mardaya miwah ana rah daging kayuan putraku monggo kula dherekaken enggah ingkang sekeca inggih kaos boten kirang prayogi anggenipun ingkang Arangka ing Mandura kabyantara sowan wonten ing negari Gajah Uya mriki. Nuwun sewu nggih Kakang Prabu. Kaya kempel panjenengan. Mriki gantri begini maju beliau. Halo. Ingkang Bapak ing Sekalima ngaturaken kasugengan nggih Bawa Durna. Wilujeng dening Sambikala. Areng tanen kula mugi kunjung nggih Kakang Prabu. Banayama. Nggih, sampun kula tampi ndasaken bingah rasing manah. Boten langkung tumiba sepadha-padha mampir dhateng Sekalima matur nuwun. Denga wanci sanes wekdal oleh wonten bab ingkang wigati tertamtu kula badhe kampir wonten ing Sekalima. Nek mampir mriku kandha ngendika langkung rupiye. Nek badhe tindak kampir wonten ing Sekalima kula aturi ngendika kula siapi kula ngertos senenganipun jenengan niku darane ora sate bekecot boten marem basa sing rada ngiler-ngiler ngoten niku ndelok arep oke kula siapaken ngertos boten muji wani nggih matur nuwun nuwun sewu nggih anak Prabu Baladewa ngaturaken kawilujengan arawuhipun jengatipun anggen anak Prabu Baladewa sinten menika kula ingkang paman ing kepadyan Ngastina Rekana Pati Haris wah paman semuni nggih lakar kados mekaten wilujeng amak kula paman Haris lak nggih sihat to dalem paman semuni nggih sihat pangastunipun kera-kera Ginanjar kawilujengan kera-kera Ginanjar kawilujengan niku manane ladyanto nuwun sewu awak kula menika kuru gagangaking paribasane ning alhamdulillah tansah kinemulan kesehatan. Paman Semuni pripun nggih? Kersanipun ladyanto sampun lalu yuswa tegese sampun sepuh. Kula menika kok ngantos gumun kalih awak kula niki. Sing digumuni perkara apa? Derajat pangkat kula menika mboten kurang wong kula wong nomor 2 sakwise ratu. Bondo donya menika paribasane tumpuk matumpa-tumpa. Duit menika kathah arep mangan bergizi model piye kelakon. Ning kula menika gumun awak kula kok mboten saged subur, mboten saged lemah, mboten saged gendut kadidene tiyang ingkang sampun kemulan Raja Brana. Paman Harya wonten dawuh. Nuwun sewu. Yen panjenengan ndarbani gagasan ingkang kados mekaten, niku penemu sing kleru, pendapat sing lepat. Dan ngendika, aku wong sugih, dhuwitku akeh, aku tuku panganan model piye kelakon, awakku ora iso lemu. Ra ngaten. Nggih, lakar kados mekaten. Niku penemu sing kleru. Wong urip wonten ing alam donya niku mboten perlu mikir perkara kuru karo lemune awak, sing dipentingke, sing dipikir niku namung siji, nggih menika waras. Waras kok waret ora.
awake sehat, ora perlu mikir perkara kuru karo lemu. Cobi man penggalih, cobi man mikir. Radhanto sampeyan niku awake kabejan uripe, duwite pirang-pirang pangkate dhuwur. Aja brono tumpuk, omahe becik, omahe apik, mobile pirang-pirang, sawahe jembar, tegalane yo jembar. Nek bendina dikupeng karo penyakit, bendina dikupeng karo lelara, kapan anggone bisa ngrasake kanikmatane urip wonten ing alam panjang. Mongko urip ning donya niku nggih namung sepisan tok niki. Sok bakale mboten saged urip malih. Nalikanipun kula panjenengan sampun ngadhep wonten ngarsane Gusti ingkang akarya jagat dados perkawis lemu karo kuru. Ora usah dipikir. Ora sampeyan awake kuru niku malah matur nuwun. Matur nuwun karo sing gawe urip. Mergo napa? Sing gampang kena penyakit niku awake sing lemu-lemu niku. Betul. Mergo kurang gerak, kurang olahraga, kurang ngetokne keringet. Nek awake kuru cekal masa angel kena penyakit. Nek awake wis lemu, kakean melek, kakean ligo, kuwi gampang kena penyakit. Ketek watang. Ngoten nggih. Dadi sing penting awake niku sehat. Wong lanang sugih, duwite akeh, omahe magro-magro. Mobile pirang-pirang. Duwite wis ora ketung mari basane, bojone ayu, nek nggon kene ora sehat. Ayo, nandang. Iki napa saged ngrasani kanikmatan urip wonten ing alam donya sampun ngantos kena penyakit. Betul lho. Oh penyakit niku regane larang kok saya penyakit sing daran penyakit dalam utawa penyakit jero biyo. Nek wingi niku nembe mawon kula niku bar operasi batu ginjal ngetokne watu sak pentok korek niku ragate 75 juta jasa niki. Niki ora kena nggih mondasi omah niku coba. Batu karang. Dados apa-apa niku nek penyakit niku lek teng jero ora ketok mata niku mesti larang. Beda karo penyakit jaba sing gampang dideteksi cara tubuh sing mentereng, gampang didelok, kuwi gampang tamban-tambanane. Beda karo penyakit jero, ragate larang, ragate akeh. Apapun itu, pokoke manggone ning jero, kuwi mesti regane larang. Saliyane penyakit jero regane larang niku napa nggih? Nun gawean insinyur karo kondektur. Insinyur sekolahe dhuwur, ragate akeh. Nyambut gawene nggon jero sirah sing jenenge otak. Kula bayarane mayuta-yuta. Beda karo kondektur karo insinyur. Kuwi pomo ditimbang jomplang. Bayarane sing akeh insinyur. Oh, dados apa-apa ku nek ning jero nggone mesti larang regane. Nggih. Sing contoh mriki wonten napa nggih? Sing gampang ditampa, sing jero regane larang, sing contoh teng panggung niki wonten napa? Jero regane larang. Sing kena nggih contoh wonten panggung mriki. Nuwun sewu, sinden sing cacahe ana 7 niku nganggo jarik sedaya. Sinden nganggo jarik sing dienggo sinden kuwi banget paling larang. Iki regane 200.000. Ning sing dijariki apa entuk 200.000? Lho iki. Malah 100. Ngoten nggih. Jero regane larang. Nek nganti jarik karo sing dijariki kok larang jariki. Niku berarti jero wis bosok. Bosok koklok dihubung laler. Nek keplepet murah larang. Oh, iki. Nggih. Yo sang menika, Bapak Prabu. Pripun Nyai? Dinten samangke kula matur nuwun awit rawuh paduka Jeng Bapak Prabu Baladewa. Ingkang kestu nampi undangan kula. Kula nyuwun pangapunten. Kedahipun kula sowan dhateng Waraja. Mandura ing kepeksa kalenggan samangke. Kula ngaturi rawuh jeng wonten negari Kyai. Lugunipun tuwuh tandha pitakon jroning manah kula. Tigang dinten ingkang sampun kamuli paduka utusan ayaning Waraja nyuwun dhumateng pun Kakang Mandura supados manapta wonten negari Ngastina. Muka ya. Muka yen mboten wonten bak ingkang wigati parenga. Kula ngangulungaken jangga mirengaken karma nyadok rumeneng sabda.
yang wonten bab ingkang badhe dipun ngendikaken pun andharaken wonten ingkang raka Mandura pun Kakang Sumedya ngangklung Jawa ningaken kano ngadong rumrang sabda sabdanipun Jeng Kyai Prabu Joko Pitana surasane ing donya Baturi ngijali Durgamasa ngerti kok menawi kula saged saged dhumateng Pandhawa lan Prabu Duryudana sampun sampun dungkap Trimadya Candra kaluwan samangke 3 sasi setengah inggih wonten laladan Ngastina ingkang pojok kepiring sisih ler wonten adeke pertapan wonten salah satu haling tiyang ingkang ngedekaken pondok wonten mriku. Pondok utawi pertapan kula wau dipun wastani pertapan Kembang Sore. Pertapan Kembang Sore dideke wonten ing wewengkon negara Ngastina. Inggih, langkah kados. Lajeng kesalipun wonten mriku wonten Brahmana Anyar Katon. Ingkang madhep pendhita ingkang kepareng penemban Begawan Sabdawala. Nggih, penemban Begawan Dawala. Nggih, lajeng kersanipun dadosaken watos raosing batos kula. Paribasanipun ancik-ancik wonten pucuking ring. Sisip sendiri iso mbebayani tumrap kekuatan negari Ngastina. Sebabe kok panjenengan ngendikaken kados mekaten awit kathah para kawula ing negara Ngastina menika samya Puruhita samya manunggal dadi siji ngaji ngecep kawruh ngecep ngelmu ingkang dipun gelar dening penemban Begawan Sabdawala utawi Begawan Dawala kala kabar ingkang sumebar wonten kiblat papan 5 pancer negari Ngastina. Maewu-ewu paribasane para santri-santri yang mapan wonten mriku. Yang samya Puruhita ciklu-ciklu ana ngarsaning Sang Begawan Sabdawala. Jare mandi apa sing dadi sabdaning Begawan Sabdawala. Kula kathah ing samya pitados, kathah ing samya percaya dhumateng Begawan Sabdawala. Ingkur bekti marang Prabu Duryudana. Boten namung menika kok nggih nuwun sewu Prabu Baladewa. Sing
Duryudana selaku dados ratu wonten ing negari Ngastina. Begawan Durna niku saben-saben wonten lumebeting para putra siswa. Menika atusan ingin sami daftar dhateng peguron siswa saka 5. Nika lenggang samangke sareng wonten madheke Begawan Sabdawala. Wontenipun Taman Kembang Sore sing daftar teng peguron kula niku kalih mawon boten jangkep. Sing golek-golek tamba tenggen kula niku sampun berkurang tebih. Wong adate sing golek tamba teng Taman Sukalima niku kathah. Enek sing golek penglarisan, enek sing mangan pengin dadi wong sugih, enek sing pasang susuk. Niku pirang-pirang sareng enten jumenenge Begawan Sabdawala. Niki saged grogoti pemasukan kula. Ngoten. Nggih. Lajeng kersanipun kali Prabu Duryudana kasebut. Kula badhe nyuwun dawuh jengandika babagan kawontenan ing gumelar wonten negari Ngastina mriki. Sesabetan lawan kahananipun Pertapan Kembang Sore saya-saya menawi paduka kersa. Menawi paduka kersa mbubaraken pertapan kula wau. Kang sing langit katon legit sanging alis alis sang mamrek kandung sabarang katulu sabarang katulu ukir moyak mayek saking jas bali woro lumale sang Gandrung Dohari Sumito Tanoyo yen to jangan dikoyai Prabu Duryudana nyuwun penemu kang sata gagasanipun ing para kowe mandu. Wonten titikanipun cacah wonten sekawan paugerane negara niku bisa tentrem. Paugerane negara saged ayem niku titikane wonten sekawan. Angka setunggal nggih menika ilmune para alim ulama ingin dipun amalaken. Niku angka setunggal. Paugerane negara saged tentrem. Angka kalih adile para pemimpin. Angka 3 kejujurane para kawula lan pangarsa. Ing angka sekawan manunggale warga tuwin para pangarsa. Boten namung wonten negara, klebu wonten ing desa. Niku nek ing antarane sekawan kala wau dipun tindakne kanthi bener becik niku dadi desa, dadi negara ingkang saged ayem tentrem. Utamanipun syarat ingkang angka setunggal menika ilmunipun para alim ulama, para kiai ingin nyebar mulang babagan kebersihan, keselamataning donya lan akhirate. Niku lamun to dipun tindakaken, lamun to diamalaken, niki mengke dados rono negara menika saged ayem tentrem. Nah, yen to paduka nyuwun dhumateng ingkang para kowe mandura supados bubarke wujudipun Pertapan utawi Pondok Kembang Sore kala wau. Ingkang meraka ing Mandura boten saged jalaran kedahipun nggih. Kedahipun pendhita utawi kiai kala wau dipun ayomi dening panjenengan Kyai Prabu Duryudana yang perlu diragati piye carane supaya negara Ngastina menika ora geger.
Hastinamangka Prabu Duryudana alon ngandika ira alimingsun Barakudara alimingsun Barakudara